padha gak apa. Babat. Babat. Padha, gedine padha. Babat, babat. Kayak apa? Kayak apa? Kayak apa? Gara-gara ketinget. Kakek pel. Hei, pel. Nah, bisa ngomong. Ayo. Apa? Wah, sebenarnya. Kene sombong. Apa asam becut? Asam. Mbok. Aku dulu wis linu, Mbak. Sikat. Aja plak-plak ae. Iki konsentrasi. Konsentrasi. Pikirane ben ngene. Ben iso. Lah ya bisa. Eleng ora. Carane ben eling. Eleng. Cek. Ya. Ngomong apa? Sopo? Pak Kopi. Hah? Pak Kopi, Pak Kopi. Ini ora Pak Bobe. Sopo? Pak Seli. Seli. Ya, ya. Masuk.
dhewe kok. Dhewe. Iki lho apa? Tatoke kok gowo.
Oke, yen aku ora bisa nggawa ragil kuning. Padha sebelum gua iso. Bakal gua ragi kuning. Kowe becik kowe mulung ki aku wae. Kowe pinggir. Aku mau mikir. Aja dadi kepala. Kena yen aku wis mati. Koyo ngono. Sawangan ayo ngono. Sopo ae sing dadi watu sanduwatu? Yo. Bakal tak sikilake. Aku sing dadi Kuwi sing sanduwatu. Yo. Maju tak gedhen sirahmu. Cukup. Ora ono tinane wong mati saka kulane tangan. Yen kowe bisa mbari kausan. Iki lho sawangan. Kono ana wite ning kene ana wite. Wis. Prene. Dadi, Ono wite. kowe merintah duwe ta ora? Iya. Wah, isi. Wah, semua. Panganan durung jajal kulit wis wani cocok. Ojo seneng atimu. Iya sing kok Rayu ku ora teksa kunci karo kowe. sing kok karo piye? Golek papan kang sempit nganggo nutuluk kowe. Papan kang rumpe iki ora bisa ninggas apa meneh papan kang luar. Dek sebisa meneh. Sopo sing bakal mati? Sikat wong loro. Nyawi cita-cita. Sawangan Perang Seutoro. Reno saka arep mati saka hantam. Maju saja kata kemah kowe.
Dasku mudhun teko weteng. Dasku mudhun teko weteng. Lorone raumuk dase ambles lorone raumuk sepine endi iki musae maka sepirana musuhe dening iki terus sing tawedeni sapa musuhe rana sing tawedeni sapa iki nah boleh aku boleh minggat ae minggat
Panas, panas dong, ayo dong balik tangan aku, tangan aku. Panas, ayo balik, balik aku, ayo panas, ini panas, ayo deh, ayo Jol, iya selamat malam, goyang kembali, Wahyu Manggolo. Selesai. Wis, kowe meneng ae ndang aku tak omong. Mergo suarane karek sitok. Ya, meneng ae suarane karek sitok ndang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi dengan saya. Oh, Mas Muncul dan Ketoprak Wahyu Manggolo. Acarane apa iki? Acarane mesti apa iki ya? Sedekah bumi nggih. Walah, iki acara sedekah bumi dukuh nduni Desa Aromanis. Wuwung Kecamatan Jaken Kabupaten Pati. Alhamdulillah. Sasingkuri jesowan nang kene neh. Nang Aromanis Wuwung. Lah aku seneng iki no acara sedekah bumi ndang kowe meneng nek tapuk ndang kowe. Wis dadi cok suarane ya. Iya, wis gak iso. Aduh, suarane ilang. Iki dongakno ae sabubare nimbali Ketoprak Wahyu Manggolo desa ndune kene dadi desa Gemali Pano Jinawe ame Nduk. Amin. Ora sandang prapangan, Pak. Amin. Panen kabeh rezekine melimpah luwih. Amin. Yang penting sehat masyarakatnya selamat kabeh. Amin. Wes selamat sing nanggap ya selamat sing ditanggap. Amin. Bengi iki lakone apik, lakone apik. Ndang dagelane ndang ngono. Ayo bareng-bareng ningali Ketoprak Wahyu Manggolo pimpinane Lemogol asli saka Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati. Menawi badhe ngersakaken nanggap langsung ae ditelepon 081 suarane iki mang ilang resik. Aduh ya ampun iki katek kapan suarane ilang balik nang balik. Ayo bareng-bareng ndelok Ketoprak Wahyu Manggolo nang nduni karo DJ WM Audio. Urinai Sotia. So
pasangannya. Sing baku dak buktine. Lho prajuritmu oke sing mati. Komalung kok. Iya. Senopatine kaya lanang ora wedok ora ning ambuhe mak gila-gila. Kuwi perangan wong wadon ora lanang ora. Nggih. Lah terus sakjane waria. Wis Mulai sing balik blas. wong kaya iki kalah. Kewak. Ana cara ngadepi wong kaya gemblak ngene iki. Wonten cara. Ya. Pripun? Sawangan engko bakal entuk kamenangan. Oh nggih. Hei, apa? Aku bujang geneng. Walah. Ya kowe sapa? Aku kalebu wong sing dipanguwasa ana ing Nirgaya. Kowe mula kowe aja dadi pepalangku, anggonke ngayunke putri sangga langit. Wah, aku tetep dadi pepalangmu. Dadi pepalangku. Iya. Tak tegeli kowe. Ayo, maju kali nanti. Awang
iku kobong kaya ngene. Aduh, yen aku dingerteni marang pawongan, aku mesti isin. Tarane piye iki? Ya. Kae ana kayu. Kayu apa bakal tak gawe topeng kanggo tutupi raiku. Sawise topeng ana ing sirahku, kok nyawiji ora bisa dicabut. Aduh, kepiye iki? Ya, kok menawa wis kodrat. Dina iki aku bakal nganggo jeneng Ujang Gano. Yo gini aku nemoni lelaki urip koyo ngene. Rumangsa gelo. Sawise aku gak siap lawan calon gerak Diajeng Ragil. Pasasat aku ora bisa aduh. Kangen banget sakjroning ati. Nanging kladuk anggonku tumindak sak temah Diajeng Ragil kuning yo Diajeng Sangga Langit. Dheweke ngucap mung kepengin pisah kelawan aku. Aku durung bisa nampa yen to aku kudu pepisahan kelawan Diajeng Ragil kuning. Saya-saya yen to kelakon Diajeng Ragil kuning sesandingan karo wong lanang liya. Sak temah nukulake keronto-ronto sajroning batin. Kanggo nebus dosa kelawan Diajeng Ragil kuning. Katimbang aku weruh Diajeng Ragil kuning sandingan karo wong lanang liya. Luwih becik aku tumekaning pati. Diajeng Ragil kuning. Aku njaluk pamit mati. Kan Mas Curigoloto. Lah kok nulus curiga arep kajojoh aku ning jajamu iki yo ana apa? Prasasat kula niki mboten kiyat menawi kula tansah nandhang gesang ingkang kados ngaten. Katuran pirsa kaliyan. Kepiye? Wedal menika kula pedhot sambungan tresna dumateng Diajeng Ragil kuning. Gunung Sari, Gunung Sari. Kang Mas Curigoloto. Yen ora ana lelakon, jenenge ora ana urip. Mula urip keng sak nyatane kuwi kudu kebak lelakon. Gumantung awake dhewe. Bisa nglakoni apa ora? Bisa milah-milah endi sing kudu dilabuhi lan ngendi sing kudu dikiwakake. Sliramu pisah katresnan. Leres Lan Ragil kuning. mboten lepat Kang Mas.
Sapa ngerti Jawata pancen ora njodhokake sliramu urip bebarengan lan Ragil Kuning. Menawi mboten kelampahan, kula sandingan dumateng Ragil Kuning. Kapilaur kula pejah kemawon Kang Mas. Lho. Kudune ora kaya ngono. Yen pancen adreng niatmu, kowe ora bisa pisah lawan Ragil Kuning katresnanmu. Kudune gelem budidaya aja banjur nglokro kaya ngene. Lajeng kanthi margi kados pundi? Kelampah kula tumuli wangsul sandingan kalih Diajeng Ragil Kuning Kang. Oh, kaya ngono. Wis ngene. Gelem kowe sowan ning ngersane Wak Mukili Suci ana ing Guwa Sela Mangkleng. Ing kono nyuwuna pituduh lan nyuwun sarana yen pancen kowe bisa urip sesandingan kelawan Ragil Kuning bakal bisa kasebut. Matur suwun sanget. Mbok bilih panjenengan sampun paring pituduh dumateng kula. Mila kanthi menika sawetawis wedal kula nyuwun pamit Kang. Kaya ngene ya. Hati-hati. Oh, dadi kaya ngono.